Apa iki, Dan? Yo kok biasane to ngenteni orderan. Angkat ora oleh-oleh. Sabar. Sedang rezeki iki mesti kok teko. Ditunggu wae, sing penting ade dong ngolah usaha. Parah tenan. Yo karo mosone ngene ya. Corona. Mas, grabno iso ora? Iso, Mbak. Dewe ta? Ora, aku ora bojoku. Walah. Aku sing beda. Aku wae ya. Aku. Alah, wis pingsut ae. Iya, pingsut. Ngatu. Ya wis. Kowe aku, Mbak. Maaf Mas, aku ro kancamu wae. Walah, nopo? Sampean ra penak dipeluk. Nasibmu, Des. Wis, Jan. Rekane meh boncengke widodari malah boncengke seritan pari kok iki.